Saking katresnan. Parfum waktu aku ke toilet habis mesti toiletnya tak kasih ini. Rumah saya gak apa-apa. Jadi wajahnya wajah toilet malian bahasaku. Wes, jan wis wangi tenan kowe. Ya apa peno kabare nduk Niken? Inggih. Apik-apik ae. Apik-apik. Ya apa perjalanan lancar ah peno. Tutuk endi ae iki mau tutuk endi? Tutuk etan apa tutuk kulon apa tutuk lor? Tutuk omah, tutuk lor, tutuk kidul, tutuk gentak jos. Oh enek jose. Iya. Berarti Sebentar, Papa. apa? Sebentar, Papa. Apa? Saya mau cari tisu basah dulu. Oh, buat apa tisu basah? Tisu kering aja nanti dibasahi sendiri. Basaku. Oh iya, tilake lawa iku, tilak lawa. Lawa itu siapa? Lawa iku kak lawa iku, panganane lak gedang entah iku. Angger nek kates rada nyadam dikrawa, angger anu ya lawa iku. Yo, Malam ya apa? Tetep Jawa Timuran. Jawa Timuran. Ya apa peno? Sehat-sehat ae ya, Nduk. Sehat-sehat ae. Terima kasih wis rawuh rene. Perjalanan piye? Lancar ta gak? Iki mau perjalanane lah rada grontal-grontal. Oh, gruntal-gruntal. Iya, Apa iku gruntal-gruntal iku? grontal-grontal. Artine apa? Artine gruntal-gruntal iki apa? Dalane pating keblegong. Oh, pating keblegong. Gak Iya. apa-apa, sing penting teko nggon kanthi slamet. Untunge kula wau betut mobil jeep. Oh, jeep. Iya. Oh, jeep ki sing rodane papat iku mburi enek gandolane iku. Jeep iku rodone 5. 5. Iya. Kuwi sitoke apa iku? Mburi ban serep. Wong ngono. Iya. Rodane 5. Iya, kon lapo? Kon lapo nek kono? Kon Lapo nyawang-nyawang aku ngono? Ora nyambut gawe kon. Kon kok terus ora nyambut gawe terus ndodok ning kono ki lho ngapa? Lho nggo mike dicekel rek. Lek nyekel mik ya ngangge aturan tata krama iki mike mik larang. Karo nggih nuku karo ndasmu larang iki ngono. Sing apik dicekel sing apik, cekel cek terus didilat. Nah ngono. Beh lagi tipake sing ngendang ya bos sore mau. Gak apa-apa. Niken, selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mbak Niken. Mbak Yumu Iya. apa piye kok Mbak? Selamat malam Dek Niken. Adikmu po? Ayo, kowe gelem ya? Selamat malam Yu. Masane kon direken cuyu ah, nesu rek direken cuyu kok ciu. Ora apa-apa ya enak, Bos. Ora cetok. Rene. Nyedek. Niken iku sinden tegas iku. Kon lek nganti enggak tenanan ning ngarepe niken iso ilang ndas peno ngono. Nya. Lah kok tawa? Lho kaplok-kaplok. Kenalane urung kok. Kenalan kambek Mbak Niken iku. Kita ini lho belum Aku wis ero kenalan. bos iki Mbak Niken kalau bos. Kito ya apa to kito. Kita. Ayo peno kambek. Kambek apa ya? Lah Aku kalau ya. kalau kita, kalau di Jawa itu kita. Oh kita. Iya. Iya. Aku kenal bos Mbak Niken lagi. Heeh. Mbak Niken silinder nggih. Silindermu iku. Silinder ndasmu cepot kuwi ya. Niken Sailindri. Oh. Mbak Niken Sailindri. Ya. Mbak Niken Salindri. Kamu baru kenal sama aku itu baru sekali ini. Jadi kamu itu harus hati-hati. Hati-hati kon joita itu. Iya. Aja lambemu mok cekebek-cekebek ning ngopo iku? Nyekebek kon niku. Ngenyek ambek Niken ah. Kok nyekebek terus ki ngopo iku? Dadi wong lanang iku Gawane bayi, bos. Dadi Oh, wong nyatem. lanang iku sing meneng lho, Nah meneng nih tadi Mbak Niken meneng sing gagah, tatak, wani. Nah. Warono ngadeg jejeg, Nduk. Warono ngadeg jejeg, Nduk. Hah? Ngadeg jejeg, ngadeg sing gagah ngono. Ngadeg jejeg. Tangane walang kerik. Ngadeg. Wong lanang kok. Nah, sing jejeg. Jejeg sikile jejeg, begagah. Mlaku. Etek lha kaya dolanan to malah niku. Malah koyo pitik tas ngendok ngono, bos. Kamu sini, belakangku sini. Ana, Belakang. mburine Niken. Aja Iya, yak-yakan. Papa. Iya. Ini tadi gimana, Papa? Selamat malam. Alhamdulillah sampean sampun selamat teko Alhamdulillah. panggonan. Inggih, Papa. Ini tadi saya masih ada acara, Papa. Maaf kalau saya
tidak bisa datang untuk waktu yang on time papa. Oh gak apa-apa, yang penting malam hari ini tetap bisa hadir, alhamdulillah bisa meluangkan waktu. Maafkan adik ya papa. Waktu. Oh, maafkan adik gitu. Maafkan anak ya, piye ya? Lek papa iki. Iya kan anak, tapi kan manggilnya adik. Masih kecil. Iya. Adik ejes, ngono. Iya. Ini acaranya apa papa? Tasakuran sertifikat tegese warga masyarakat wonten ing Barurejo, Sukorejo utawa wengkon desa Krisik kene iki wis bertahun-tahun mengurus ya kuwi supaya sertifikat iki bisa berhasil. Kena diarani iki lek ngarani PPTKH. Jadi Apa itu? program sertifikat redistribusi tanah, program penyelesaian penguasaan tanah dalam hutan. Tegese wis bisa menjadi sertifikat Desa. Berarti doanya gimana? Doanya semoga ini bermanfaat buat semua warga masyarakat di Desa Krisik, Nggih. Dusune Barurejo karo Ya. Sukorejo. Oh gitu. Nggih, semoga berkah sedayanipun. Semoga semuanya diberi kesehatan, kelancaran. Amin. Dan semoga semuanya panjang umur sehat selalu. Sehat selalu. Juga, Itu Pak. tamu VVIP-nya itu sing rawuh sinten mawon, Bapak? Loh, wonten inggih menika Pak Lurah. Pak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. Hari Budi Setiawan, menika Pak Lurah. Bapak Hari Budi Setiawan. Juga Oke. ingkang minulya Pak Kasun sing rawuh ana gubuke papa ning Blitar kono. Oh, Pak Kasun, sing pundi Pak Kasun? Pak Kasune Pak Edi. Pak Pak piantune Edi. Pak Edi, lah menika ingkang ngagem jilbab niku. Oh, ibu-ibu deng pitutuk deng. Pak Edi pokoke ning sak- kono lah, ning kono. Sakmenika Pak Pak Edi itu Edi. engkang Kok kedawan dadak golek sinyal kene sinyale Akeh men Pak Edi. Heeh. Pokoknya didongake Pak Kasun, panitia, juga Pak Lurah, juga warga masyarakat atas sertifikasi ini bisa berjalan lancar. Terima kasih. Perjuangan ini bertahun-tahun loh. Wow. Dan alhamdulillah suksesi sertifikat ini nyatane tasakuran tetep gelar wayang kulit. Tidak metung piro probiyane nyatane yang ngrawuhne Niken Salindri. Oke, terima kasih buat semuanya masyarakat, buat semuanya Pak Lurah, Pak Kasun, Kasun, Pak RT semuanya, Pak RT gitu, Pak RT. Pak RT semuanya RW. masyarakat, Pak RW semuanya. Terima kasih banyak karena sudah mendatangkan saya beserta Papa Rudi dan juga ingon-ingonnya. Semoga semuanya sehat selalu panjang umurnya. Kowe muni ingon-ingon. Ingon-ingonnya ngono ya. Ingon-ingonnya. Lah polahe dhek lho. Kowe iki jane lawak apa copet to jane iki? Bolak-balik ndas kok kudu mok delikne karo rumah aku. ora bos, aku ora copet. Pokoknya rasa syukur iki muga-muga nuwuhke berkah. Nggih. Oke. Oke, kita kasih lagu, Lagu. karena ini sudah malam sekali. Kita harus meminit waktu. Waduh. Wih gila. Ngerti? Wajib. Meminit ki apa? Meminit ki apa? Memenit Ayo. apa Mbak Niken? Lho, kowe iki lho takoni kok. Memenit iki Sudah itu cangkemmu sudah. Muak saya. Masa meminit ora mudah. Lagu-lagu, kamu bisa nyanyi nggak? ya manut aku no. Ya. Ah, Coba apa coba lagune? nadanya. Lagune apa? Kita kasih nada D. Oh, D, dados. Tinggi dados. Kok dados. Lek C, cacos. Sampai ngati sayang tansah Elek meseme lawa. sandingan kang katyo mimi mintuno Iya. setyeng katresnan pujanku Action, Le. sayang mangge kelangenan aja tata. Ya kamu itu seharusnya gimana gitu loh. Harusnya gimana toh? Mbak? Laki-laki dikudang iki kudu. Ya. Mbok nyekel tangane kek, Nah, apa piye kek, apa masalah. ngene kek, apa piye kek, apa Kuwale ngono lho. Sing ngono ki wedok. Oh sing ngono kuwi wedok. Ya. Nah, baru ngene. bener. Enak, Pak, Bejo ya. ta kowe? Bejo, Bos. Bejo. Kamu Weh. sudah garap belum? Iki kan. Nah, sudah kamu jangan nyanyi. Iki lagu anyar to.
Baru, Pak. Oh, baru. Cocok ini yang baru. Masih Rejo. anget. Anget. Waduh, pokoknya. Coba kita ulangi lagi ya. Heeh. Gimana, Pak? Ulang ngono enggak apa-apa. Baru ki padahal kene desane baru. Dusun. Oh, ini desanya baru. Baru Rejo. Oh, baru Rejo. Dusun. Heeh. Berarti Rejo selalu. Alhamdulillah. Yo kudanen lawa kuwi najan to kaya tetek melek. Yo, kapan neh yo? Sampai ngati sayang tansah sandingan kang Raine pucet. mimi mintono setieng katresnan pucenku sayang nanging langanan bisa kasambatan antut setiningkan Oh, kan mau bawa HP ora? Sek bos beroyong lho. Bejo-bejane ngene iki sing ibot pengen dirangkul niken ra kesempatan. Malah ngrangkul sing ngibot burimu kowe lho. Sing ibot lho pengen ngrangkul niken kaya ki ora kasembatan. Lah kowe bejo-bejane uripmu ngono lho. Tapi yo tenang. Piye rasane piye? Enak tenan? Yo njaluk neh oleh. Kok njaluk neh. Arep klak-klih nduk iki ya wis. Heeh, tembange manut sampean kok apa? yo Nduk? rasa sampean iki. Wah, iki tenan bendina angkatane 70 ton kok. Manol kaya, mangane mesti kaya kenong angel dipuluk. Ya itu namanya jump scare. Nggih. Ya pancen yo jam karo Ini scare. kita kasih lagunya ini apa yang halus dulu, Papa? Manut penjiran sing halus dhisik jane. Sing Iya, halus dhisik. yuk. Karena sampean iki serba bisa. Iya, yuk. Padha karo lawa iki serba bisu. Lho. Serba bisu. Kono ben mikir sik, ngono lho. Kono ben ngiling-ngiling sik. Ayo, iki lah. Wah, Nggih, iki lho, engko jenengan nek kupu ning kono ki terus Iya. waduh, kupune kuning lho. Oh, wehno gadis kesayanganmu. Ya. Rasine sing demek kowe kok ya. Modus wi jenenge. Napa lek alus? Napa, Pak? Enten permintaan napa, Pak? Iki ketoke kok nek permintaan kok Pak Ruga sembarang, ngoten. Heeh. Nah, jenengan apa? Alus ki ya kaya Sarung jagung. ya aja to. Sing kena ditublak tutak to. Wis jenenge enggak halus. Tapi wiwitane alus ngono lho. Aduh, jadi bet pipis nih. Enggak apa-apa. Wah, gletak nang isor wah. Wah. Bah, kaya kene iki rupa-rupa toilet ngono ya. Manut sampean. Ngenteni Ya. kena tembang kekinian sing alus enek to, manut sampean. Ngenteni. Ngenteni kan lho ya Aku kene. ngenten. Kuwi ya oleh. Oke. Ana sinden wae iki. Nggih. Heeh. Niki multi talent, Bos. Lek mun jelasne kaya Multi talent Mbak Nika niki. bejo kowe lho tenan sing gendere pengen ngrangkul niken ora tau kelakon lho. Golekno kresek dipake lho. Mas aku. Ya manut sampean dibawani apa langsung? Karena malam langsung ngono nggih. Nggih, langsung mawon. Langsung. Aku. Langgam riyen nggih, Pak. Lah iya no kudu no. Iki engko tetep halus iki. Cuma engko keri dijaipongke. Ya. Aku ngenteni Jadi joget kok ngatuh dadi wong lanang ngene. kaya ngenteni Kok malah nyakil to. Halus nggih. cincin metan sasampan jroning kalbu deket somong papucenku tak jaluk Kagem Jani. citra janji Pak Edi. dah kang mesir kang merati Bukan kanca-kanca Karang Taruna. hamang sirah tadi hati rina wangi aku tansah ngenteni
Muga-muga. Ngomong sik alus kowe lungguh sik wae. Golek sikilmu loro likaten, aku sing repot. Ya. Kledang kait tak Salindri. tangan buat Niken Salindri. Kowe iki Niken nembang kudune kowe menghayati. Iya, kamu itu seharusnya. Kamu kok joget sana, joget sini, joget situ, joget. Iya, kenapa? Kok kamu sampai joget-joget, Dek? Situ-situ Kowe nyapa? karo suarane Niken demen.
Lah penak. Kowe demen karo suarane Niken? Ya pasti demen to, Bos. Nek demen lamaren suarane, ngono lho. Suarane tapi radio ye masane. Masa terus kowe udat-udut rokokku mok rokok nyang apa? Kowe roh iki apa? Rokok Di Samsu. jiwaku sampai surga. Nah, ngono lho rumahku. Iki mau lagu apa, Nduk? Angenteni Bapak. Angenteni binarung suaraning Jaipong Jawa Barat nyatane ya Ya, ya Penu. penak. Oh, penuk tau penak banget. Iya. Buat warga masyarakat mapan wonten ing Baru Rejo, Sukorejo, uga Gresik kira-kira menapa? Teater iki khusus buat Pak Kasun. Oh, Buat gitu. Pak Kades juga tidak lupa buat para panitia lan Karang Taruna. Napa? Iya Bapak. Apa lagunya? Apa? Itu tadi aja. Itu tadi apa? Iya. Iku jadule apa itu? Itu Jadule apa? judule Pak, judule. Eh? Judule. Oh judule apa kok jadule? Judule Sumanding. Oh Sumanding. Iya. Sumanding itu tunggale Sumani, tunggale Sumantri. Sumanding Tuban. Heeh, tunggale kalau betul manis. Tunggale Sumancing. Heeh. Kowe cocok karo lagu iki? Cocok, Bos. Kok karek ngrungokne ya mesti cocok mesti Mas cocok aku. demen. Ya Jal, digarapke kanca-kanca wis siap kok perang iki, Cakra Budaya iki. Sudah. Oke, wah sing ibut awet enom. Mm-mm. Angger metu nggo wedak, metu nggo wedak. Tatamane nek wedake anake digawe kaya. Yo, Sumanding, Sumanding. Yo wae kowe lungguh kene wae timbang kowe nyawang nikene sesuk ra iso turu. Kak, jangan joget di sana-sana lagi. Ya. Joget di tengah-tengah situ aja. Bletok kabeh lho, Kak. Ora apa-apa kaya. Kak rumasamu, rumasamu nikene kakakmu kaya. Kece, ini kakek biasanya. Buat panitia juga warga masyarakat wonten ngriki tembange Sumanding. Coba diaturke. Luar biasa. Wah, tembang terbaru saka panjenengan yo iki. Iya Papa. Judule apa iki mau? Sumancing. Sumancing. Sumanjing. Sumanci. Sumanjing kaya awake mancing kabeh kok iki. Sumanding. Sumanding. Iya. Ngene Nduk, nggon wanci limbukan iki sampean tak jatah nembang ping 3 ning leren dhisik ning kene. Lungguh cedheke papa kene. Kowe ngalih ambumu ngalih. Masaku. Iya, dari tadi aku mencium bau lengur-lengur Lengur penguk. ula apa piye? Ambune ula apa piye? Kayak lengur-lengur penguk gitu. Kowe ora ngangge parfum to, Le? Pancen aku ki ras nyambe. Iya, kamu tuh pakai parfum. Heeh, nggih parfum ku lho diwehi parfum niken ku lho bejo-bejane wong urip ana ngalam donya. Niken ki perhatian karo kowe, Le. Ini parfum waktu aku ke toilet habis mesti toiletnya tak kasih ini. Rumah saya gak apa-apa. Jadi wajahnya wajah toilet malian rumah aku. Wes, jan wis wangi tenan kowe. Rumah aku. Piye-piye rasane piye? Ora nimburi kok, Pak. Mas aku. Terima kasih karo Niken wis diwehi parfum. Ngono tuku ya mesti 30.000. Terima kasih. 30.000 to, Pak. Lho, tuku sak semprotan ki lho 30.000. Yo, sak semprotan lo 1 juta. Oh, 1 juta berarti kuwi sak botole pira? 150.000. Lho, lho. Lah iki 1 juta ki kondi rumah aku matematikaku rumah aku. Dadi bocah kok. Ngene tak selingi ben ditembangke karo kuwi mamahmu. Dadi Iya. kene Putri jumeneng kene. Lawa nyapa to ning kono ki nyapa to. Lek enek sinden lungguh ning kene iki mbok golek komposisi nggon sing penak aja sak sirmu dhewe. Golek nggon niki apa? Enten pamundutan, Bos. Apa? Wah niki niki saking budayane tiang krisik. Tiang listrik apa? Kok tiang listrik piye to nyetrum ya. Apa? Tiang krisik niki lho, Bos. Para warga krisik niki enten Nawala. Apa? Niki saking nyenine budayane nek gambare panjak lho. Endi? Ti, mong kosong. Wah mlayu panjake. Nguyuh. Kowe kok roh lek nguyuh enek gambare apa kok nguyuh kuwi lho. Mencolot. Ora cetha kaya. Oke. Wah ini ada salam dari Bapak Babinsa dan Babin Kamtipmas. Juga kanca-kanca saking Polsek Ura Koramil Gandosari. Ya mbokmu jumeneng sik kaya ngapa? Disepoti Maluroji. Ya.
putri nunggu apa jumeneng ning kono niken lungguh ning kene kan yo disawang sedep. Lah kowe iki golek engkon kok ora bener iki. Nyapa kok ning kono? Kok malah nunggoni kibot iki nyapa? Nyang apa kowe arep nglamar anake sing ibot wong wis rabi kok. Lah iya. Arep mau lamar. Apa arep ngamar sitoke? Curigaku malah sampean ngeser to karo Mas. Tak ngalih tak. Padha lanange. Kok lungguh ning kono ki nutupi niken lho kowe. Nutupi niken nek tuku kebayak iki larang-larang ngobeh. Lampune engko ilang. Lampune ra ketok wi lho. Lampune engko ilang lek kowe lungguh ning Ya ning kono lho bener. Ning kono Monggo ingkang ngersakne ngunjuk. Mas aku ora cetok ketes kabeh iki lho. Buat warga masyarakat wonten wewengkon Gandusari, Ugune Krisik, Barurejo, Sukorejo. Tasakuran iki bengi iki diaturi tetembangan manut sampean mbokmu apa kira-kira? Nah. Nah, Sembarang. Deno mawon. Dina. Nggih. Oke. Lho nunggoni sing ibot nih kan nunggoni sing ibot. Demongi kok Asine wino ngincer deno itu deno ngincer sing ibot. Lah kok malah jejer adikku? Tak kowe ngampleng kok. Wah. Ya Wani. Ya wis tak jejer mbake ae. Lho. Wong wis ra ngambon-amboni kok ben. Wis wangi ya, wis wangi. Wangi toilet. Niki arep ngomong ning kene ngapek-ngapek iki wong Pak disemprot berarti ya lagune Dina buat warga masyarakat mriki. Pokok didongake berkah ya, Ken. Warga ngendi kene iki Barurejo kene iki. Bojone Apa ta iki? Dek sesuk mending ngimpi dilus karo buta. Alis kok iso kayak ngene ya, Mas. Ya ngono kuwi nang gone ta, alise. Iki sampean tanem ya. Iki ngono senoman, Mbak. Apa? Pedol kae lho. Oh senomen kok sinoman. Snowman kok sinoman. Sinoman iki kanca-kanca muda. Yo lagune Sinomen. Apa Dena. Oke, ya. Mungkin saante hebunan lagu nyeritake gedene rasa kangenku Sogo ala dadi Sogo ala dadi ayu mungkin saante hebunan nyeritake gedene rasa sayangku cukup bukan masih mungkin indah ayumu kaya bidadari mungkin saante emunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku mungkin saante emunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku Oke. Panjenengan jaman kelakone pinarak dhisik mbokmu. Iki mu tembange Denok nyatane ya kepenak. Panjenengan jaman kelakone nduk niken. Tembang saiki aku ngene iki aku bingung kok. Diarani iki jineman apa langgam ngono iki aku wis ora pati mudeng. Ning panjenengan yo kekinian. Pripun? Adaptasi karo Jandu. Jaman kaya. Coba iki mau wis tak selingi karo mamahmu, saiki aku tak kepengin sampean ngaturi tetembangan untuk wanci sesi rimbukan iki. Ya, Pak. Apa kira-kira buat warga masyarakat Kita mriki? habiskan lagu yang kekinian. Nah. Kita harus mengikuti Jandu. zaman.
Lah aku ki manut kono kok kono terus minggok kok ya. Kita harus mengikuti seleranya Genset. Genset. gendeng. Oh, gendeng. Genset. Rudi gendeng. Rudi gareng deh. Coba tembangnya apa? Manut buat ibu-ibu. Wah, tepuk tangan buat ibu-ibu iki. Tepuk. Ah, ngono. Ngene iki lek ra seneng karo kabudayan, alah mbok luwung turu pakmu ya. Turu Leres. Mulane alhamdulillah ibu-ibu wonten Barurejo semangat. Tembangnya apa, Nduk? Excited ibu-ibu e. Excited. Ngerti ora apa? Excited wae. Excited wae. Excited angel, ilate angel nggih omong anu. Di setip Setim. Excited itu semangat. semangat. Iya. Beda karo expired, beda. Atau to, Pak? Sing kulino diwehne aku lek kuwi, Bos. Apa? Expired. Kedaluwarsa. Tapi cek enak, Bos. Lho, arep benakne jari ini kan tak tutuk pisan kowe yak ngono. Niki kan benakne ngene tanganmu ngene iki lho, nyang apa kowe iki? Wes aku. Ya tembangnya apa, Nduk? Itu aja, Papa. Belanda aja. Anu blondo. Blondo ki Belanda, anu Belanda. kambil digodhog lho. Ngantek elek. Digodhog nganti elek benyek ngene. Dadi lengo kuwi jenenge blondo. Ya, diaturke buat Pak Kasun, juga panitia semuanya ya, Nduk, niken. Muga-muga sertifikat sing wis berhasil iki Nggih. dadi berkah buat warga masyarakat ing Krisik sedayanipun. Nggih. Tolong Amin. kamu siapa namanya? Lawa. LW. Lawa iki generasine lek dul, Lawa. Oh. Dek kiblate nglawak ki lek dul, ngono. Oh, gitu. Dadi mulakno lek dek iki arep munggah nggo botol arepe bedhekan kates tak seneni. Katese wis ngembruki Pak Pri dek ngenani sak yaene mlebu. Tak seneni. Wah, aku nyemoni. Wis pokok Pak Pri ditungake sehat Nggih. ya. Mugi ndang pulih sehat walafiat. Kelingan bedhekan kates kelingan. Kula. Heeh, Nggih. tok ngono kae lho. Nggih, lah kelingan. Ya engko gara-gara bedhekan Heeh. katok. Ya aku melu lek kuwi. Mas aku kok arep mau sembah. Ya. Aku roh aku. Apik-apik nyembah berhala, Bos. Yo, niken Salindri. Kita jajal dulu, Pak. Oke. Suarane ngeri tenan. Ngeri. Bare yo ngeri tenan. Tapi ora apa-apa lho, Ndek. Awake dhewe kudu sabar lho, Cahayu, kudu ngono. Karang yo wong nyanyi iki butuh anu, Bos. Butuh ancang-ancang. Omongan karo niken sapa ki Jovan kaya tombro to. Tolong dong. Ambilin minum. Oh iya. Ambilkan minum. Kowe karo cewek kudu blater. Beli. Ganti. Beli yang baru, Yang baru. Heeh. No, aku asitokno. Nano anakmu. Lha kuwi. Wajaku rata. Panitia minta tolong ya akuannya ya. Oh, aqua. Ujuan. Oh, nggih. Kula nyuwun tulung nggih. Iya, panitia. Kula nyuwun aqua. Oh. Nggih, aqua mawon. Kleru udu-uduno sing iki sing kae lho, Pak. Pak panitia kok ya. Terima kasih, Mas. Terima kasih. Terima kasih dengan sangat sungguh-sungguh. Oke. Oh, tadi Kemremen. kemremen. Menika judulnya Segoro Angin. Negara, Pak. Negara angin. Negara angin yang dimaksud dengan Nganjuk. Soalnya lek ora tak pleset-pleset. Ngendi? Nganjuk. Nganjuk ngene sapa ta? Negara angin. Ku kono kota angin. Sanes negara angin. Kudu negara ya Ngastina. Negara ya Ngamarta. Negara Karangan Surabaya. Kok negara Karangan Surabaya. Menika nambahi anu menika saking Mas anu Iya. sampun dipun paringi anu. Oh, request lagu lamunan. Oh, matur sembah nuwun. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Oh, saking panitia nggih. Nggih, menika wonten Pak Apane wis panitia. sampun? Oh, Pak nggih, Jani. nggih. Sampun. Sampun, niki Iki karena
malam hari ini terima kasih loh, aku matur suwun loh. Nggih, Papa. Niken kok ketoke nganti goro-goro. Jadi Nggih, luar Papa. biasa karena bintang tamu usume limbukan, Pak. Untuk warga masyarakat Baru Rejo Khusus. malam hari ini penjelasannya nganti teko goro-goro. Goro-goro. Lek Nggih, lawa. Terima kasih, Pak. Lawa goro-goro ya ben ora ya ben ya lek kowe. Aku tukang ge goro-goro pisan. Nek ngono ini ngapunten nggih, engko niken ben ora kekeselen sampean pinarak dhisik. Nggih. Mengke lamunane teng goro-goro nggih, Pak. Mengke Ya. kersane penontonnya mboten kabur nggih. Nggih, Pak. Lek Oh, sakniki 500.000. Nggih. Eh. 650, 150 teh aku. Lho malah kowe golek beretan kok ya. Sak menika Luas aku. Aduh. Nggih. Mengke kripik gedang, kripik telo ngoten nggih. Engko lamunane ben diaturke nika nggih. Heeh. jangan 50 dong, Pak. Enggak mau saya kalau 50. Kalau 50 mending enggak usah nggih, Pak ya. Saya wae mok tampa tak tukokne aku rokok oleh loro. Oke apa diaturke saiki? Kesel no mboten? Boleh tap Heeh. Lah apa panitia. dikancani, Pak, dikancani. Dikancani. Nek nu dikancani ya Nggih. Intan no, Intan. Dikancani kali Bu Sendur. Wae, Bu Sendur engko ora dadi lamunan dadine lamongan. Heeh. Kene Intan kene karo Intan wong loro. Lagune lamunan wa. Lamunan arep dionekne kowe nguyuh oleh. Heeh. Ning aja ning kene ning ngisor kono. Lamu ning tasmu isih. Iki dhek amen anu tonton no. Lawa ki amen wassalamualaikum amen Mati. Miki. Yo, lamunan buat warga masyarakat Baru Rejo. Niken Salindri. Intan juga Intan Budi Legowo. Nduk, ya. Terima kasih mawantu-wantu marang penjaripun Pak Kasun, Pak Edi Santoso juga Pak Lurah, Pak Wawan juga tidak lupa pengurus lahan, Pak Jani dan kawan-kawan panitia juga. Semuanya saja warga masyarakat. Perkara tetembangan kehujakan ku dibacuti nggon wanci gara-gara ya nduk. Sowan ngarsane ya kuwi Raden Joko Pitono tak dereke yung. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati. Ramane Raden Abdullah